Maknane Fatihah dikumpulake ana ing lafadz Bismillahirrahmanirrahim. Maknanya Fatihah dikumpulkan di lafadz Bismillahirrahmanirrahim. Nuli maknane Bismillahirrahmanirrahim dilebokake ana ing ceceke, maksude titike bae Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian maknanya Bismillahirrahmanirrahim dimasukkan pada titiknya baknya Bismillah. Titik baknya Bismillahirrahmanirrahim. Nuli para ulama aweh makna isyarah mengkene bimakana wa bima yakunu. Kemudian para ulama memberi makna isyarat seperti ini, bimakana wa bima yakunu. Maknane murad sing gampang mengkene, kabeh apa-apa kang wis maujud iku ingsun Allah kang maujudake.